khalaqakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Shadaqallahul azim wa shadaqa Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula nuwun para sepuh, sesepuh, pinisepuh ingkang pantes kula bekteni, almukarumbun para kiai, para alim, para ulama ingkang tansah kula ajeng-ajeng menggah pangantikanipun ingkang langkung utami, para tamu sinedahan kakung soputri ingkang satuhu luhuring budi, keparung kula ingkang sinaraya tining panitia pengetan maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sengking yayasan amal sahabat kita Surakarta badhe hangaturaken kawruh rencaning tata cara tasyakuran wali mantu nikah ngiras pantes pengeti wiyosan dalam Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana yang saya teringi pun keparengo panjenengan sekalian kalau dari akan telah kalau dari mujuk syukur wonten ngarso dalam Allah subhanahu wa ta'ala ingi hawit sangking sih wilasani puning sampun kepareng kapa tidak akan dumateng panjenengan sekalian talasan kulo kacihno enjing meniko panjenengan kalau sakit makempal manunggal wonten ing dalam ageng balai kota kita Surakarta manggih kawulo jengan karaharajan insyaallah tebih ing sambi kolo salawat salam mugi tansah tumantuk wonten dalem Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam poro keluarganipun sahabat-sahabat dipun dumateng poro pendiripun ingin tansah istiqomah hanginipun lajengaken perjuanganipun Rasul ngantos binjing ing akhir zaman poro tamu sinedan kakung soputri ingkeng satu huling budi lumampah toto corota syakuran wali matu nikah ing antawisipun wonten kirang langkung 19 pasang pengantin ingkang mangke badhe kabisuda wonten ing rikalang menika binuka rawuhipun pengantin saking Masjid Al Mustaqim tumuju ing balai kota sasampunipun pengantin sampun kepareng satoto jumeneng wonten ing sak ngajeng wiwaraning wisma pahargyan tumuli kalajengaken tata cara pasrah panampi paripurna tata cara pasrah panampi salajengipun pengantin sekan pengantin samutayanipun kakanthi tumuju sasana pinajang tumuli sedayanipun menika mangke kalajengaken tumapakipun tata cara wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an paripurno toto coro wawasan ayat suci Al-Quran kalajengaken toto coro tanggap woro ingkang angka setunggal saking ketua amal sahabat uki panitia maulidin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saking yayasan amal sahabat kalajengaken Bopo F.X. Hadi Rudianto minangka wali kota kita Surakarta kalajengaken toto coro ingkang angka 6 inggih menika pemotongan tumpeng saderengipun wausan pandonga salajengipun tausiah sawetawis kalajengaken panutup mekaten para tamu sindahan kakung soputri menggah lampah tata cara pahargyan manton wonten ing enjing menika salajengipun dumateng para tamu kasuwun sekeca hanginipun sami lelenggan kanthi mardu martikaning penggalih sarwihang rantu laksitaning tata cara ingkang badhe kalampahan nuwun para tamu sinedhang kakung soputri ingkang tansah kepareng kabagyan kawis tinggal wonten ing sanjawining tarup sampun kepareng wonten oseh ing swasana rawuhipun rombongan pengantin ingkang sampun kepareng rawuh
Awit saya menika keparenga dumateng Ibu Hajah Titin Fatoni. So Bu Hajah Joko prakoso keparang hamrani tesaken jumenengipun poro-poro ingkang badhe winusuda wonten ing enjing menika. Para tamu kagung sapa dhereng kang winengkong karayon kawestingan 19 pasang pengantin henggal sampun keparang satata jumeneng wonten ing sak ngajeng wiwaraning wis mau paharagyan tumuli badhe kalajengaken tata tara pasrah panampi pengantin. Menggaheng keng keparang masrahkan binogawang sulih saru sangking ya sanamal sahabat ingkang kinurmatan Bapak Insinyur Haji M.C. Asnawi dini ingkang kasuwun hanyulih salerani nampi pasrah ingkang kinurmatan Bapak Budi Suharto. Manusia tidak luput pospo pinis pimpantos kelompok teni para tamu sinedahan kakung sobudri ingkang saturu luhur ing budi keparang kula cecering pamuyoro keparang badhe hang lajengaken lampah tata cara tasyakuran wali mantu nikah wonten ing enjing menika sasampunipun para-para ingkang winisuda cacah 19 pasang pengantin henggal sampun keparang jumeneng satata tumuli kalajengaken tata cara pasrah panampi dene ingkang keparang hamasraken Bapak Insinyur Haji M.C. Asnawi ingkang keparang hanampi pasrah ingkang kinurmatan Bapak Budi Suharto ambek bilih sampun samekting kadi saking diri keparang dumateng para-para ing pinici mrih rani sedya kasumangga iken tata cara pasrah panampi bak pengantin sarombongan 19 pasang keparang para panitia hangaturi Bapak Budi Suharto tindak tumuju papan pasrah panampi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Budi Suharto ingkang kinurmatan, kulo asnawi ingkang saking Yayasan Amal Sahabat, ing dinten punika badhe masrahaken cacah 19 temanten ingkang kala wenjang sampun kaijabaken wonten Masjid Al Hadi Surakarta Hadiningrat. Awit saking pangestunipun Bapak Budi Suharto saha para tamu sedaya, anggen kawula ngalarapaken suwanipun pinanganten cacah 19 kanthi slamet Nir Basuki mboten wonten alangan sutenggal punapa. Awit saking punika kula pinatah piniji supados hamasrahaken cacah 19 temanten ingkang sampun dipun ijabaken ing dinten punika. Inggih saking pangestunipun para tamu lan para sedaya, kula sarombongan nyuwun agunging pangapunten hambok bilih anggen kawula sak rombongan dalah pinganten marak panjenengan wonten kirang suba sitonipun. Jangkep kaping tiganipun kula pinangka talangipun basa saking Yayasan Amal Sahabat hamasrahaken cacah 19 pinanganten, mugia kersa panjenengan tampi kani renaning penggalih. Ingkang kabungkasan kula ingkang matur mbok bilih wonten rembak ingkang kirang merananing panggalih, nyuwun agunging pangapunten. Billahi taufik walhidayah, wassalam warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula pun Budi Suharto minangka sulih sariranipun Wali Kitha Surakarta ing enjang menika nampi pasrah penganten ingkang cacah 19 pun sekseni kalian ingkang rawuh wonten riki. Mugi mangkenipun sedaya pinanganten saged kanugrahan bagya mulya lan sejahtera utawi sekeco anggenipun bebrayan ngawrip ing alam dunya menika. Mbok menawi pamarentah Kitha Surakarta wonten kirang saya anggenipun nampi wonten panggenan menika, kula sepindah malih minangka talangaturing pemerintah Kitha Surakarta ngaturing agunging pangapunten ingkang kathah saking Bapak Ibu sedaya. Sepindah malih kula tampi panganten 19 panganten cacahipun, mangke monggo pun lajengaken kalian titicara ingkang sampun kasiagaaken. Nuwun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lulus Raharjo toto coro pasrah panampining 19 pasang penganten saking Yayasan Amal Sahabat ingkang pun kepareng kasulih sranini ingkang kinunatan Bapak Insinyur Haji MC Asnawi dening saking pamarintah Kitha Surakarta Hadiningrat dipun wakili dening Bapak Budi Suharto. Salajengipun penganten badhe kakanthi tumuju papan paharegian wonten ing kerobongan, lumamipun penganten kinurmatan uning selawat saking kadang-kadang nasib the art kah sumanggaaken sumangga. On this special day, our heart is full of pleasure, a day that brings the two of you close together. We're gathered here to celebrate. Mama, you're always treasure. We say there's no love to make your love last forever. Let's raise our hand and make dua like the prophet taught us. And with one voice, let's all say, say, say. Barakallahu lakum ma barakallahu lakum ma jamaa bainakum ma.
poro tamu sinedan kagung so putri hinggang satuhu luhun ing budi songolas pasang penganten sampun kepareng lenggah ngelenggahi kerobongan ingkang ageng ipun samanten meniko rumaos bombong pepek kembiro tanbiso cinondro salajengipun keparengo kalajengaken toto coro canda ipun inggih meniko penganten badhe ngluhuraken asmani Allah subhanahu wa ta'ala kanthi wawasan ayat-ayat suci Al-Quran dene hingga kepareng mausaken ayat-ayat suci Al-Quran ingkang rumatan Al-Ustadz Haji Muhammad Jamil nyuwun pangapunten pamundhut ing gambar mangke saged kalajengaken sak sampunipun mangke monggo wawasan ayat suci Al-Quran sepisan malih dumateng Al-Ustadz Haji Muhammad Jamil kasumanggaaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min Sadaqallahul adzim mekaten para tamu. Wawasan ayat-ayat suci Al-Qur'an sawon kepareng. Kawas dening Al-Ustadz Haji Muhammad Jamil
Mugi-mugikan tiyosan ayat si Al-Quran ing rikal meniko lampah toto terotas syakuran walima tunikah songolas pasang penganten tansah dipun paring rahmat saya ngarasanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Poro tamu sinedan kakung soputri kalat sikaken toto coro salat sengipun hinggih menikah hatur tanggap woro tanggap woro ingkang sepisan saking yayasan amal sahabat kita Surakarta Hadiningrat ingkang badi kasalirani tining ingkang kinulatan Bapak Dr. Haji A. Purnomo Apoteker. Mbok boleh sampun samek teng kathi dumateng ing kinurmatan Bapak Dr. Haji A. Purnomo Apoteker kasumanggaaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Budi Suwarto ingkang kula hormati minangka sulih sarira Bapak Wali Kota Surakarta, Bapak Dandim, sesepuh Yayasan Amal Sahabat, para kakung, para tamu kakung miah putri, soho keluarga manten, lan songolas pasang pinanganten ingkang kula hormati. Monggo sesarengan tansah ngunjukaken raos puji syukur ing ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Inggih awit saking berkah lan rahmatipun alhamdulillah kita sedaya saged silaturahmi wonten ing pandhapi ageng menika kanthi rena ning penggalih sehat walafiat mboten kirang setunggal menapa. Bapak ibu tamu undangan ingkang kula mulyakaken, khususipun Bapak Budi Suwarto, kepareng kula matur minangka wakil saking Yayasan Amal Sahabat Surakarta ingkang sepindah ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa upami inggih balih bilih Pemkot Surakarta ngeparengaken pendhapi ageng pun agem kegiatan Yayasan Amal Sahabat ing siang menika. Kados ingkang sampun kita uningani bilih Yayasan Amal Sahabat setiap tahun ingkang utami kagem mengeti Maulud Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam wonten ing pengetan menika kados sahabat adatipun Yayasan Amal Sahabat ngawontenaken beberapa kegiatan ingkang sepindah ingkang sampun rutin mesti pun lampahaken inggih menika nikah masal. Alhamdulillah ing tahun menika wonten 19 pasang pengantin saking tlatah Surakarta ingkang alhamdulillah kalau wenjang sampun pun langkempahaken adicara ijab kabul wonten ing Masjid Al-Hadi lancar mboten wonten kirang alangan setunggal menopo. Mugi-mugi kegiatan nikah masal menika andadosaken kehidupan rumah tangga atau suami istri atau warga Surakarta jatuh sae mboten wonten ingkang hidup serumah sebagai suami istri tapi tanpa ikatan menurut peraturan pemerintah ngeten menika. Mugi-mugi mekaten. Ingkang kaping kalih kegiatan ingkang kaping kalih alhamdulillah saged pun pirsani ingkang wonten ngajeng menika injing menika Yayasan Amal Sahabat bagi sembako 5 kg beras cacahipun kirang langkung 1100 paket. Niatipun kalau wawunipun namung badhe 2000 paket namung spontanitas saking donatur luar biasa
melampaui target ngantos kawan ewu satu seketan paket. Alhamdulillah. Kaping tiga, nggih menika kegiatan basar utawi pasar murah. Sandang pangan ingkang pun sadi semurah-murahipun kanthi pengangkah mugi-mugi saged bantu sedaya warga Solo ingkang berpartisipasi ingkang rawuh wonten ing pendhapi ageng ing enjang menika. Kegiatan ingkang sopo sekawan pengajian akbar sampun kelampahan rikala tanggal selangkung Februari kepengker wonten ing Masjid Fatimah. Alhamdulillah. Nggih menika kegiatan sekawan utama ingkang kegiatan Yayasan Amal Sahabat dalam rangka mengeti Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kegiatan menika di samping memacu kepedulian masyarakat kepada sesama sekaligus saged mugi-mugi ing ngajengipun dados agenda tetap pemerintah Kota Surakarta setiap bulan Maulud. Mugi-mugi Yayasan Amal Sahabat saged maringi ngaturi andil senaosa namung segedhik kados supados nyemarakaken Kota Surakarta ingkang kita tresnani menika. Ingkang pungkasan hamba boleh menapa ingkang kula aturaken wonten kirang jangkepipun anggen kula matur, kula namung nyuwun agenging pangapunten. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna tanggapuring angka setunggal saking Yayasan Amal Sahabat kita Surakarta hadingrat ingri kalangan menhingga ngadani wontenipun tata cara nikah masal wonten ingri kalmenika ngiras pantes hamengenti wiyosan dalam Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kalat singaken tata cara tanggap orang ingkang angka kalih saking pamarentah kita Surakarta hadingrat ingri kalmenika ingkang badhe kasalirani dening ing kinurmatan Bapak Dr. Andes Budi Suharto Magister Manajemen. Abuk beli sampun samekta ing kati sawekang diri dumateng ingkang kinurmatan Bapak Dr. Andes Budi Suharto Magister Manajemen kah sumanggihaken. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Engkang satuhu kinurmatan Muspida Kito Surakarta. Engkang satuhu kinurmatan saking Yayasan Amal Sahabat lan poro undangan sedaya engkang rawuh ing enjang menika saha 19 pinanganten ingkang ing enjang menika sampun nindakaken sunahing nabi ingkang kalawaos kados kalawaos sampun dipun ngendikaken saking Yayasan Amal Sahabat bilih sampun katindakaken ijab kabul lajeng ing enjang menika dipun lajengaken kadosta resepsi wonten ing pendapi gede balai kita Surakarta. Ing sepindah sedaya tamu ingkang satuhu kinurmatan kula aturaken bilih kula minangka sulih sariranipun wali kita Surakarta nyuwun pangapunten mboten saged rawuh amargi ing enjang menika nyarengi wonten Musrenbang Cam musyawarah perencanaan pembangunan kecamatan wonten ing kecamatan-kecamatan serempak wonten ing Kitha Solo. Lajeng ingkang kaping kalih ngendikaaken bilih pamarentah Kitha Surakarta terus utawi mangkenipun sarujuk bilih fasilitasi-fasilitasi kados gedung utawi ruang menika
inggih saestu pun aturaken kangge sedaya masyarakat klebet Yayasan Amal Sahabat. Kula inggih pun dawuhi ngaturaken babakan agunging panuwun dumateng Yayasan Amal Sahabat ingkang sampun mbok menawi sampun kaping pinten gangsal Pak nggih sampun kaping gangsal menika nindakaken nikah masal. Mbok menawi wonten ingkang badhe dangu kok inggih mboten telas-telas ingkang dereng nikah secara menapa administrasi pemerintahan utawi netepi paugeran-paugeran ingkang wonten. Mila kasuwun bilih mangkenipun ing wekdal ing ngajeng kala wau nyun sewu Pak Pur sampun ngendika menika langkung kathah tinimbanganipun ingkang kala wingi. Mbok menawi mangke ing ngajeng kedahipun sansaya sekedhik mboten sansaya kathah. Menika ateges bilih istilahipun pemahaman menapa tingkat kesadaran babakan paugeran pernikahan menika sampun leres wonten ing sedaya sederek-sederek kita ing masyarakat Surakarta. Lajeng kula inggih nyuwun dhateng 19 pinanganten bilih sak menika sampun istilahipun sah coro republik ngaten Bapak nggih. Sampun cah sah secara republik kasuwun mbok menawi kala wau sampun dipun ngendikaken wonten ing khotbah nikah sageta netepi darmanipun pinanganten inggih suami utawi istri sageta nindakaken kanthi menapa ingkang sampun dipun ajaraken wonten ing paugeran agama utawi agami Islam. Salajengipun babakan kegiatan-kegiatan ingkang kala wau pun ngendikaaken kalian Yayasan Amal Sahabat bilih kathah kegiatan-kegiatan inggih pemerintah Kitha Surakarta ngaturaken agunging panuwun sami kalian pernikahan menika kedahipun menawi sasaranipun warga miskin sederek-sederek kita ingkang miskin menika wonten ing ngajeng kedah ingkang miskin sansaya sekedhik sampun ngantos ingkang sederek kita ingkang boten kacekapan utawi miskin menika sansaya kathah menika ndadosaken kados dene indikator pembangunan ing Solo utawi ingkang sampun pun tindakaken pamarentah kita menika menapa mboten wonten hasilipun kok malah ingkang miskin sansaya kathah. Menawi urusan paketipun sansaya kathah menika sae-sae kemawon. Namung ingkang nampi kedah inggih ingkang klebet miskin kedah langkung sekedhik. Pramila kalau wau sampun dipun ngendikaaken pernikahan massal, pengaosan, lajeng wonten pasar murah utawi pasar mirah. Supados menika kala wau saestu kados ingkang sampun asring dipun tindakaken saking Yayasan Amal Sahabat sageta dados pangesuhing kita sedaya ing Solo menika. Sampun ngantos wonten menapa ingkang kasebut cerah menapa ingkang kasebut wonten gesekan-gesekan ing warga Solo. Sepindah malih kasuwun saestu bilih Yayasan Amal Sahabat menika mboten namung menawi piantun rumiyin ngendika sanadyan mung kulungsu ya kudu melu udu menika mboten kulungsu Pak. Menika nggih saestu sak wit-witipun kulungsu. Dados menika ageng sanget tumrap manfaatipun kangge sedaya masyarakat Solo ugi pamarentah Kitha Surakarta. Mbok menawi menika ingkang saged kula aturaken sepindah malih Bapak Ibu
kita sedaya menika ngendikanipun para pinter bilih gesang menika sansaya mboten angel sajatosipun sansaya menapa nggih rasional pramila babakan-babakan kegiatan-kegiatan ingkang sampun katindakaken dening sinten kemawon sageta mujudaken bilih solo menika sedayanipun semakin rasional. Rasional kados pundi contohnipun ingkang saestu mboten miskin injih sampun ngaku miskin. Menika injih lebet ingkang mboten rasional. Saengga program-program pemerintah ingkang kangge tumuju sederek-sederek kita ingkang miskin menika injih leres supados tepat sasaran, tepat manfaat. Sampun ngantos wonten ingkang sak jatosipun mboten berhak utawi nampi program menika sampun ngantos dados tegesipun napa nggih free rider, penumpang gelap. Menika badhe istilahipun ngrendet-ngrendeti menghambat program pamarintah babakan pengentasan kemiskinan. Menapa menika bidang kesehatan, menapa menika bidang kesehatan utawi bidang-bidang sosial sanesipun. Pungkasé ngatur kula sepindah malih ngaturaken agunging panuwun katur Yayasan Amal Sahabat ingkang sampun nindakaken kathah labuh lelabet kangge masyarakat Surakarta. Kairing dedonga supados kegiatan utawi program program ingkang sampun katindakaken sageta langkung sae, langkung ngrembaka ing ngajengipun. Saengga masyarakat ingkang sejahtera saestu enggal saged kawujud. Mbok menawi ngaten ingkang pungkasan malih kangge 19 pinanganten selamat dan berbahagia. Mugi-mugi tansah pinaringan nirkala nir sambikala anggenipun bebrayan supados mangkenipun langkung sae. Ngaten matur nuwun mbok menawi wonten ingkang kirang renaning penggalih anggen kula nampi anggen kula matur kula nyuwun agunging pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makatan poro tamu tanggap poro ngiras pantes sekedik paring wewarah damateng songolas pasang pengantin ing pangajab pengantin songolas pasang menuhanggenipun badhe lelumban ngebyur wontening samudra ning Pranagung ngetekaken palewismo tansah manggih arahayu tanpa ridu wilujeng tanpa pambeng babasan tatus kularga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Kalajengaken tata cara salajengipun inggih menika pemotongan tumpeng tasyakuran wali matur nikah ngiras pantes penyerahan tali asih ingkang badhe kasepuhi dening Ibu Hajah Wati Bambang SR. Kepada yang terhormat Ibu Hajah Wati Bambang SR, kami persilahkan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak-bapak, ibu-ibu dan hadirin sekalian, alhamdulillah pada pagi tadi kita jam 6.30 sudah menikahkan sejumlah 14 pasang dan 5 orang nanti menyusul dan semuanya ada 19 pasang. Dan juga pada kesempatan yang berbahagia ini kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Dandrem yang telah membantu panitia untuk membantu mencarikan calon manten. Tepuk tangan buat Pak Dandrem, Pak Mulya Adi dan juga dari Bapak-Bapak Kodim Karanganyar
dari Wonogiri dan juga dari Sragen. Dan alhamdulillah dari Kodim ada 7 pasang. Dari Karanganyar 1, dari Wonogiri 1 pasang, dan dari Sragen 2, dan dari Solo 3 pasang. Matur nuwun Pak Danrem, mudah-mudahan tahun depan bisa membantu kami lagi. Dan alhamdulillah ini di atas panggung ada 18 pasang. Satu pasang itu pekewuh katanya naik panggung. Nah, alhamdulillah jadi di atas itu ada 18 pasang. Yang paling sepuh bapak-bapak ibu-ibu, yuswanya 88 tahun. Monggo Bah Kromo nih, monggo Bah Kromo paling sepuh, monggo Bah Kromo sama Bah Kusni yang paling sepuh ya. Ini Bah Joyo, berdiri situ aja ibu, nyun sewu. Nah, ini yang paling sepuh, Mbah Kromo dengan Mbah Kusni. Yang kedua yaitu Mbah Joyo dan Mbah Tentrem. Ini Bu, Bapak, tadi mungkin Mbah Tentrem masuk ke sini agak pincang-pincang karena beliau itu baru ketiban balok, jadi baru dioperasi. Insya Allah nanti sesudah ijab ini beliau nanti hari Selasa akan dioperasi, diambil. Dan juga ada dari Sragen yang telah bersama-sama menempuh rumah tangga selama 40 tahun. Alhamdulillah suratnya udah beres atas bantuan dari Kodim Sragen. Matur nuwun. Inilah bapak-bapak, ibu-ibu yang berbahagia, berseri-seri. Senang semuanya ibu-ibu, bapak-bapak. Alhamdulillah. Yang termuda yaitu Mas Ardika. Mana Mas Ardika, berdiri nje. Mas Ardika umurnya 17 tahun. Jadi yang paling tua 88 tahun, yang paling muda 17 tahun. Mungkin juga untuk tahun depan insya Allah amal sahabat akan mengadakan program rutin. Jadi mungkin bapak-bapak, ibu-ibu ada yang mempunyai tetangga ataupun siapapun yang tidak mampu untuk melaksanakan ijabah, kami bantu insya Allah dari surat semuanya, dan juga biaya untuk PA dan semua ditanggung oleh Yayasan Amal Sahabat. Dan juga terima kasih kepada beliau Ibu Hajah Sumaryono dan juga Bapak dan Ibu Topo Broto yang telah membantu menghias bapak-bapak, ibu-ibu jadi cantik-cantik dan ganteng-ganteng. Tadi juga yang nganternya sebuah kaget, yang mana Bu Parno, Pak Parno, yang mana Mbak Kromo, yang mana Mbak Joyo, semua soalnya jadi cantik-cantik semuanya nje. Matur nuwun Bu Mariono, kalian Bu Topo. Monggo sekarang kita potong tumpeng ya. Udah pernah potong tumpeng belum? Oh belum, ya udah sekarang bapak-bapak, ibu-ibu semua berdiri. Semua berdiri, monggo Mas diiringi salawat. Semuanya potong tumpeng. Di atas meja itu ada pisau kan? Ada pisau, ada sendok, ada gabada piring, semuanya komplit. Nanti kita potong tumpeng sama-sama ya. Udah semuanya udah siap, pisaunya pegang semua. Pisau, mana pisau? Ya, sekedap. Pisau-pisaunya. Piringnya dibalik, dibukaan ya piring. Ini harus dikontrol dulu. Pisau sudah pisau, piring. Piring semuanya. Udah? Semuanya? Dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, tasyakuran acara pernikahan gratis dan masal yang diselenggarakan oleh Amal Sahabat. Mudah-mudahan bapak-bapak, ibu-ibu pasangan yang berbahagia dapat membina keluarga sakinah mawaddah warahmah. Monggo, sudah gitu kasih lauknya bapak, ada daging, ada sambal goreng, ada perkedel, semuanya disuapin ya ibu-ibu. Ibu-ibu nyuapin bapaknya, Mbak Putri nyuapin Mbak Kakung. Ayo disuapin, Mbak Kakung disuapin. Itu tutup tumpengnya diambil. Monggo semuanya
disuapin oleh istrinya masing-masing. Istri yang disuapin pakai lauknya, Mbak. Masa enggak pakai lauk? Suap-suapan ya. Boleh. Mana lauknya, Mbak? Monggo. Monggo, Mbak. Mbak dulang-dulangan, Mbak dulang-dulangan. Ini daunnya diambil dah, nanti kemakan. Alhamdulillah, suap-suapan jangan dulu duduk. Suap-suapan yang mesra ya. Monggo. Monggo. Ayo Mas Muji, semua udah. Suap-suapan yang mesra sekali lagi bareng. Wah, ini santai banget, habisin ya, Mbak. Suap-suapan. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh, best. Alhamdulillah semua udah. Alhamdulillah semuanya. Wah, suap-suapan. Ayo, ini lucu banget pas ini, monggo. Ayo Mbak Kromo, monggo Mbak Tentram, Mbak Joyo, Mbak Sampun. Monggo, monggo lapar, monggo, monggo. Monggo minumnya ada di dus. Monggo suap-suapan, monggo. Monggo, udah selesai semuanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selesai semuanya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nanti sisa tumpengnya dibawa buat makan di rumah. Deh. Nanti ini saya bekalkan buat untuk bapak-bapak, ibu-ibu untuk di rumah. Terima kasih. Monggo untuk selanjutnya pemberian tali ASI kami persilakan kepada beliau, Ibu Hajah Sumaryono, Ibu Hajah Danarski. Monggo Ibu Abu Sara, Ibu Budi, monggo memberikan tali ASI kepada yang berbahagia. Monggo Ibu, monggo Bu Danar kepada Mbah Joyo dan Mbah Tentrem. Jeh. Para tamu sinedahan menika. Monggo selanjutnya berdiri semuanya, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Pengantin yang berbahagia, monggo berdoar di ini aja. Sahabat. Diiringi ya lagunya ya, monggo. Kalayan para pengantin sekalian. Monggo Bu Saras, monggo. Kepada Mbak Jeneh, monggo. Monggo. Semua dapat ya. Buku Srini kami persilakan dari Ahad pagi. Monggo Buku Srini. Monggo. Boleh satu dari bapak-bapak juga boleh ya, Ibu. Monggo langsung. Langsung aja Ibu. Monggo Pak Danrem, monggo Bapak, monggo, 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 monggo. Monggo Pak Santoso, monggo Pak Pur, Pak Budi, monggo. Pak Adib silakan. Aku bersyukur kau di sini kasih, di kalbuku mengiringi dan padamu ingin ku sampaikan, kau cahaya hati monggo ku palingkan diri dari cinta, hingga kau hadir membasuh segala. Monggo Pak Budi, inilah janji Raharjo padamu, sepanjang hidup bersamamu kesetiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Olah cintaku, oh, sepanjang hidup seiring waktu
kasihku, kau anugerah Sang Maha Rahim. Semoga Allah berkahi kita. Kekasih penguat jiwaku, berdoa kau tanahku di jana. Ketemukan kekuatanku di sisimu, kau hadir sempurnakan semua. Inilah janjiku kepadamu, sepanjang hidup bersamamu, setiaanku tulus untukmu hingga akhir waktu. Kaulah cintaku, cintaku sepanjang hidup, seiring waktu aku bersyukur atas hadirmu kini dan selamanya. Aku milikmu, yakini hatiku bersamamu. Ku sadari inilah cinta, tiada ragu. Dengar terima. Alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu dan beradik sekalian, penyerahan tali asih telah selesai. Dan untuk selanjutnya ini ada spontanitas dari manten, yaitu istrinya Panarno, yang akan menari jaipong ya. Jaipong, tepuk tangan. Tepuk tangan. Penampilan spontanitas dari tepuk tangan. Boleh-boleh ibu-ibu, bapak-bapak yang mau sawer, silakan. Thank you.
bapak-bapak, ibu-ibu yang mau nyawer silakan. Nanti kita bagi rata ya, bapak-bapak, ibu-ibu, para tamu undangan. Matur nuwun Mbak Siti Maragus, matur sembah nuwun.